Duh Pangeran ingkang Maha Suci, kula sami marek tetunggilan, salir pongso salumahing bumi, memuji asmane Pangeran. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Legi sekawan welas Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer sugeng kepanggih para adi yuswa. Nalika wonten pepisahan saged ugi kita ngendika sugeng tindak sugeng kepanggih malih. Mugi tansah pikantuk karahayon, mugi dumugi papan ingkang katuju tansah kebak kawilujengan lan sak piturutipun. Tamtu pepisahan numusaken sedhing manah utawi wasumelang awit tinilaraken. Nanging pepisahanipun Gusti Yesus kalian para sekabat miturut paseksenipun Injil Lukas malah kepara kebak sukabingah lan mulyakaken asmanipun Gusti. Lukas 24 ayat 50 ngendika, para sekabat banjur padha sujud nyembah marang panjenengani, nuli padha bali menyang ing Yerusalem kalawan bungah banget. Para sekabat suka bingah awit mangertosi bilih sumengkanipun Gusti Yesus ing swarga dite pungkasaning pakaranipun Gusti. Nanging wiwitaning peladosanipun gereja sinarengan dening Roh Suci. Milanipun semangat lan suka bingah sinarengan dening Roh Suci punika ingkang kedah kita rimati. Mila sumengkanipun Gusti ing wekdal semanten nanging boten ateges mungkasi pakaryanipun Gusti. Suwahunipun Gusti Yesus makarya secara kewadakan ing jagat. Samanggih pakaranipun Gusti lumantar rohipun lan katindakaken dening para tiyang pitados. Para adi yuswa, minangka tiyang pitados, sumangga kita tetep nindakaken ayahan peparingipun Gusti. Lumantar mengeti sumengkanipun Gusti, kita kaemutaken bilih Gusti masrahaken ayanipun dateng kita sedaya sinarengan dening Roh Sucinipun Gusti. Milanipun sampun ngantos kembo kuwatir mangu-mangu lan ajrih ing peladosan. Awit kita tansah sinarengan dening rohipun Gusti. Malah kepara sak mangke kita mengeti pepisahan kalian Gusti ingkang sumengka. Nanging kita ugi pitados mangke ing wekdalipun kita badhe kepanggih malih kalian Gusti ing swarga. Sugeng kepanggih ing peladosan sinarengan kalian Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit lumantar sumengkanipun paduka. Paduka maringi ayahan lan paduka ngutus Roh Paduka nyarengi kawula gesang peladosan. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Mariati Wahyu Ujianto ingkang badhe nampi operasi wonten ing RST Magelang benjang Sabtu. Monggo Gusti sedaya pacawisan ingkang katindakaken dening Ibu Mariati Wahyu Ujianto dadosaken derek kawula nglenggono lan wantun ngadepi operasi matemah Ibu Mariati Wahyu Ujianto pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula ugi masrahaken Ibu Sumartini lan Ananda Gisele ing GKJ Sragen ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang maringi kekiyatan lan ugi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kala pasrahaken Lare Astama Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang sampun nampi operasi
lan sakmangke sampun sadar ananging wonten perkawis tinamtu kawula pitados paduka ugi badhe maringi kegiatan panglipuran malah keporo paduka enggal nyarasaken astama kusala punika. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Kaeksi wilayah Sekawan GKJ Magelang ingkang sabun miwiti kemoterapi paduka kemawon ingkang paring kegiatan kekendelan matema lumantar kemoterapi menika Ibu Kaeksi ingkang nampi wetaing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Ibu Eka garwanipun Bapak Pendeta Daniel ing GKJ Ngablak ingkang badhe nglampahi operasi sesar ing dinten punika. Monggo Gusti paduka berkahi matemah Ibu Eka dalasan bayinipun manggihi kawilujengan inggih awit saking peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Eyang Eunice Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan, paduka ingkang ugi enggal maringi wetaing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih ing GKJ Ungaran ingkang nembe nandhang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo GKJ Pugeran ingkang wedal sakmangke nembe nandhang gerah. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Ibu Sumartini lan Ananda Gisele sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Ibu Rianto, Bapak Suparmin, Ibu Agnes Levi Rosa, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Bintarsi, lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit. Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati,
Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, kawula pasrahaken derek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro, ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sederek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat, kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban, kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Wonosobo, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Duh Pangeran ingkang Maha Suci, kula sami marek tetunggilan, salir bangsa salumahing bumi, memuji